Sawangan sing kaduan asik, yuk melar. Ibu Hajah pantes di sawah lanang lan wadon si pengantin manis meseme karo somae gawe bunga sing dadi lanang sumpinge kembang wijaya sing dadi wadon sumpinge kembang melati. Ibu Iwin ayo mendadene yen malaku yen mlaku iring-iringan nyenengaken dumajikan wadon ingkang dadi martuane pengantin. Terima kasih Dede. Bapak kajat sing ditembangi Jadi buat siapa sayang? sing eman sayang aja lima selawase du pengantin Pengantin sayang. bila anggar bae ora bisa lali duwong kene bila lipur anggar bae ora kelipur Bapak Iwan Samburiang makawanan Bapak Iwan muda-gudak mada yang sumbi Bapak Iwan rasai dan majejaranan rasai dan jajaranan yen durungan laksana diri Ibu Iwi Papa Bintang. karena kemang ku Bapak Iwan wong emang sayang Mbak Susi Mas Fikri eman sayang pengantin pada kelingan. Boleh teteh sayang, siapa ini? Masakan Teteh ake pada kedanan. Ayo Pak. Pelayan warung pojok go ampiran pengantin ning sekabe lelangganan Mas Fikri Mbak Susi yen tas balik jalan-jalan mingguan etang pelesiran kaulan warung pojok go ampiran Bapak Iwan etang pelesiran. Ayo Mama. Siapa ini Mak? Obat
anune dagingnya gede-gede. Apa sayang? Tobat kopi ya merah buse tobat manise percis kaya Bapak Haji. pelayane pura-pura mata ngiri ning dhuwur padahal ati tetari lan ngawur nginum kopi mencok nyambur sampainya ser nimcung. Oke, penyuwunan pengantin dilanjut kalian lagune Jeger.